Berjayalah Puskut Jatim mangkur persembahane Madangkara marang keluarga besar Puskut di Jawa Timur. Mangkur nggih, ngono kuwi. Mugi-mugi saged dados renaning penggalih lan kinarya jampine saya lan menumbuhkan semangat untuk selalu mengabdi kepada masyarakat. Ya. Monggo beli wis putih karya Romo Haji Sukron Suwondo. Monggo Bu Kesi. Gandeng iki pekaremane Pak Haramain Uminto ora mung pisan lho digarap rong rambahan. Wah iya, mriki wis putih ya kepenak temenanan. Dasare karyane Mbah Sukron sing nembangke ya kuwi mantune wedok. Lah iya, jos. Nggih, Bu.
Bu Fitri. Ibu Fitri, tadi kan jenengan tanya bagaimana kok sinden sama dalang itu ngempet pipis semalam kok kuat, itu gimana resepnya? Jenengan mau tahu Bu, resepnya ini Pak Dalang yang pintar menjelaskan ini. Nggih, nuwun sewu janjane nggih. Sing jenenge dalang iki kewajibane ngoten niku to Bu. Tur wong Jawa niku meni yen mbah-mbah biyen ninggali ilmu, sing ilmu kala wau niku janjane ora angger wong ngerti. Nuwun sewu, wong Jawa mligine dalang niku lak duwe ilmu sing diarani ilmu titipan. Dadi dalang niku ya menungso lumrah, sok-sok ngeten iki kula nggih krasa nguyuh. Nek gandeng duwe ilmu titipan jenengan Bu Fitri mboten krasa, janjane angger dalang kabelut nguyuh ngeten iki contone kaya kula. Krasa nguyuh kula titipne panjenengan. Mang titeni bar niki mesti jenengan ndang kepuyuh bar niki mesti. Niku titipan kula. Ha iya, Ini secara ilmu wong Jawa. Ini secara nuwun sewu kesehatan. Sing jenenge wong mayang iki siji konsentrasi penuh, angka loro sak awak sak kujur lak obah kabeh. Mongko dhuwur ki lampu ki panas 600 watt kok. Iya. Otomatis dalang ki metu keringete. Lah dari keringat itulah keluarnya sing jenenge cairan-cairan kotor, mula akhire ora kebelet nguyuh. Iya. Ning ya ana dalang yen manyang nganggo pempres ki ya ana, Bu. Iya. Diselang nanti tekan pawon ngono ya enek. Ayo. Wis monggo duwe cara dewi-dewi. Ayo, ngono kuwi. Sugeng laras Bu Fitri, mugi-mugi dados renaning penggalih panjenengan yang tiap hari selalu berkiprah di kantor ini. Ya, yang Pak Suyati kan seminggu ping pindho. Yang Bu Fitri iki tiap hari ngladeni karo kabeh anggotane, muga-muga dipun paringi sehat lan kuat. Ya, amin. Nggih. Lanjut, Bu.